Nggih semoga. Ayo Mas komen iki lho. Iki nganu TikToker iki bose TikToker iki kondang-kondang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum bos. Oh. Lah iki iki ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis niki juragan TikTok. Ya sik. Oh, ra idoni kalau oh Mas nggih Mas. Nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met mriki ning Indonesia. Idoni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia mahatane gitu. Lho ngendi? Ayo takon sik. Di ada rincing ayo iku didongake men muga-muga masyarakat iki sehat selalu lancar tentrem ayem barokah. Lah iki ditesek kok kene met lah napa iki kan go flash to met untuk kan aku merongos nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met kowe pemantul cahaya apa piye iki manfaate wong merongos ana fungsine met lah napa deloke panjenengan nggih heeh iki syaratnya kudu merongos dong gumun asine nek do merongos iso nyemprit nah aman iki syaratnya merongos bos gumun nanti merongos iso ngene Pak lah iya alhamdulillah tumpuk blek men enten youtuber kata iya disapa kabeh men muga-muga sedo youtuber kene iki sehat selalu lancar rezekine lah iya panjang umur lah iya tanpa ini kita bukan siapa-siapa lah iya berikan tepuk tangan semuanya lah iya Des kowe untune tekan Papua lho mergo YouTube lah kok tak idoni we lah yo piye tenan untuk tekan lah yo tenan kok mergo sorotan iki lho ibu lengguyu ngasih mekekel heeh kowe ngangge pepes mboten Bu sampean ayo orang ngrowoh ngono lah ya langsung dikasih rodat pertamane bos lah iki yo ngarang yo bagi-bagi waktu awak dhewe ngono lagune pertama bos apa iki melek pras wajib Udu apa ayo pro konco Sahat kata loro rukun kang siji aja guyu to sasira kalamangan itu langsung dirojake mawon ya to Lek ayo bro konco
Kadang sangat dia. Wih, mik meneh wih. Napa Rosi napa? Dul? Rosi napa dan Rosi? kathok. Rosi wis nganu wae. Rosi dan kathok. Lah kok iso? Lha iki sembake brojol kabeh ngono. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mosok mlotrok. Nyatane kok brojol kabeh ngono. Lho, pres. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latone jeber. Lek prasrak ya ngono ki. Iki kan informasinya urung tepat to, Met. Heeh. Lungake haba-haba dari saya. Siap. Ya. Yo. Ana semprit sing sepisan pindah, ana semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ketelu. Bubar. Oh, udah bubar no. Aja. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat. Dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Dirungake. Wis tuwake dirungake kupinge ya. Papat Dadi sing tuwake kudu dirungake. Lah iya. Demeng aja ngeyel. Mimpin. Dane kegukeh lato-lato. Oke. Sing tuwake teges ngono. Aku nek wis nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe ki gendeng. Ora masalah. Masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok ya. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Aja ngono. Sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro.
Loro. Ya ampun, loro. Loro formasi hadap depan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki. Dadak. Wayahe Lek Rut iki. Ya Wayahe apa? Lek Rut. Nggih. Lagu no. Lagu Lagune apa Lek, Pras? wajib ngain. Sik, kowe iki aja nesu-nesu to, wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu. Kok gampang nesu wae. Lah piye? Aja nesu-nesu to. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu dirungake Mas. Lanang wadon ki loro ilmu, Mas. Wajib ngain. Lanang wadon. ngawur nih kuwi. Rapopo aku. Rapopo. Aku kok rasane makro wak untukku. Wajib asik. Rangkep rong lagu. Rangkep lagu Jos. Iki kanggo gawe. Heeh. Yo. Artis kon maju ngono ya. Iya, artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap, tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami ajang ayo datang angel teman-teman. Ya bosik to anjir. Iki kok semangat banget to begini. Aku semangat iki. Wis disemangati karo ayang. Ayang sapa? Ayang bebek. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mamah gedang. Ora. Karo mama belara. Mama mbahmu. Ayo. Nah, rek rak kepi. Iki lagunya apa? Sepoti to. Oh, sepoti to. Sepotane Rindi yang kudune kuwi. Prase kocruk. Lah kowe mamilu kowe kentir. Lah aku wis sak siap, aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Ya ampun tani. Ayo. Barisan. Angel.
Ini dut, ini dut. Dut keliru ki bose dhewe. Ayo, lagunya apa lek Rindi? Baik, satu tumpang hadirnya untuk Panjenengan tentunya dengan artis kita. Kondangnya dari Magelang ya, bangga. Pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu. Abang endi? Aku Matane iki melek makane jan iki melek. Iki nek bojo karo iki enggal mati. Lah ngapa? Urung-urung nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita tampilkan. Ya. Baik, kita tampilkan dari artis kita. Tadinya maju sedikit. Tadinya maju sedikit. Satu, dua, ekeh kayak wong sopit riko. Yuk, semoga. Wis ono sisian Cinta Rimba Indonesia. Ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku. Ojo bosanke aku, ojo nesu karo aku. Wong tuaku wis kepecut entuk mantu. Ora gelot iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah. Udan melo tumeten sing wanamuni. Matur suwun Bos. Iki tenan apa yo ono mimpi. Rasanya sliramu kok terus kali
Wis, rampung Met. Penyanyine wis kanggo kabeh. Iya to Met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek Zen kuwi lho, mike hairless lek Zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. J. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantep ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu rono, marep rono. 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 Aja bunuh diri. Aja. Ya nyol ya. Kok viral we. Iso kowe ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung direcatke wae. Ya manut pimpinane kuwi kok ngene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo Met, wis wayahe bar iki lho Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia. Kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa untuk ngajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia. Kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa untuk ngajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh mrotoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia. Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa untuk ngajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kurang jare pras tok dewek. Hah? Wis tenan pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wong. Langsung wae cukup untran-untrane. Ha iso kene wae gak apa-apa. Ayo, ayo iki bingung wis tuwa-tuwa ki. Tuwa-tuwa ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Do bali kira do ganti dewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah, iki siap-siap untran-untran maneh. Ya riko dhewe kok. Ayo, lho kok enyol. Riko ki Ana Mas Zen. Yo. Yuk. Ayo. Saiki saiki opening sik kaya biasane iki. Ya Allah biha. Ya wis. Iki biasane kok nek nyekel mikir sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tukang sone.
Kepriye? Ikete nyong kepiye? Pasang ki. Ngerti gak iketan kaya nyong? Api. Riko ngono wis sipok mako bakul sate kok. Ayo, ayo. Langsung. Yo, semoga iki karang yo untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang wis latihan. Ayo, semoga. Jo, gini. Iki wong gede-gede ki seteko iki. Si jedang ding golek zen ndak ilang. Golek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Ayo wis muni urung sampean kowe. DL audio. Gini. Nyo. Piye to? Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude. Wis duwe caleg para satriya kang nitih. Ya, Ca. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis. Gusti Allah Maha paringono keselamatan anggone pintas ing dalem menika. Remak ing para prajurit kang numpes malapetaka ing donya iki ana kang siluman kang wujude kan celek. Sing ati-ati lan waspada kir ila dalah.
raseksa ambuka kamulyaning jagat raya.